Ramaido apa tak butuh itu nggak? Aku Ramaido aku ya tak baca iki lagu Ramaido aku Ramaido Ramaido supaya wong iki lagu sapa wong sing ora kangen sapa sapa hah aku lagi ngerti siji iki ngopo ketine dadi jadilan rane siji apa kudu nggih pokok apa iso lek iso jadilan kuwi anakku kan bokonge tipis ora dadi bojoku ki mantar makan jakilan biyen yo mari jakil biyen jakilan nek dimite wis mung demi tangga kebon aku ketemuan biyen yo nom-nomanku kaya ngono kae kaya Mbak Sopo ki sing tekan ki Mbak Sopo ki Mbak Putri nom-nomanku kaya Mbak Putri balah nanda biyen nom-nomanku kaya ngene iki nom-nomanku ngene iki nek di rumah Putri ki dadi kaya ngene saya yo ben komplain ning kene iki ana iki nganggo busana ngene iki jenenge busana busana iki nah iki busanane jenengan anak macan yo yo kayak awor bolak berak antara macan karo yo berarti monggo adu kasetet macan kiri mas lalu larake bris paniku iki jen-jen kok bris ya bris iki mah jenengmu sapa Jordi. Rupane kok ngono jenenge Jordi. Lah terus sampeyan sapa yo? Ya aku sing baguse kok ngene baut. Asik cilik ke jenenge Jordi kok bintang tamu baut. Sapes. Saking jenenge baut yo. Dulu biyen ki jenenge baut piye kok yo? Ya, terus ki. Moga sampean ya. Aku betul ya weh orang maksudnya kita harus saling nunggu mentara pingin baru ya balik ya syaratnya gak dikira apa? dicopot kan sangar percaya aku kuat no hatimu ojo nyokot kira mangan barang mentah bikin barang mentah dekatku ada layangan oke bersama Banikan Santum dengan Bapak spesial semuanya malam hari ini sayang terima kasih
entuk Dik Putri karo demit.